Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo, seperti biasa iki mak arep makan dan makan. Iki reno-reno iki berhubung anak lanang ra gelem dijak yo pemirsa, soalnya jek turu. Sajane sirai ngeluh pemirsa iki emang tak tukokno bodrek. Jadi takon sarapan sik terus balik turu meneh. Oh sedang tangi sirai rondo ora ngelu ya pemirsa, biasanya kan ngono. Soalnya mangkat siang pemirsa, mangkatnya jam 1. Jadi seperti biasa iki, monggo madang-madang lho. Iki ana gambas alias oyong, ki mau arep tak kei suun ra sida pemirsa. Jadi tak berambang kunci. Terus iki sambele, sambel tomat, lalapan timun, sama gak ketinggalan menune tempe. Wes monggo sarapan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga barik lana fin marsakana wa qina adzabannar. Amin. Monggo madang dulu, mangan dhisik, madang riyin. Ker.
sambel. Kayak ning sor TV. Tapi golek bayem. Alhamdulillah. Tak pikir dekne arep mek tebon. Soale iki wis dikon mucuki pemirsa, dadakan ora golek bayem ape di sayur. Emang mak nyayure yo gak tak kei bayem, pekorone yo. Diingi kan mak wis kelan menir. Bayeme wis diketil diingi. Dadine yo los sampe tak kei suun ra sida tak brambang kunci ngono mang. Pokoke dipangan dhewe iki sing penting simpel pemirsa yo. Praktis. Sing penting ono sayure. Iki mau bojone masih Pak pemirsa. IP kalau mak IP. Biasa angger ning ngarep kamera iki ngono kuwi dekne. Mana enak disyukuri pemirsa yo sing penting awake sehat. Wis lho entek sampe deh. Cuci mulutnya. Soalnya saya budang arit. Soalnya saya lagi mangan. Anak sih lagi ramban, pokoknya wis koyo ngene iki pemirsa nek nang desa. Menggelegar. Awake ora usah nyetel dangdut terus krungu dangdute. Tempene. Dene asli loh. Yes, pemirsa. Tempe nenek cek deli-deli kuwi enak pemirsa. Tanggap. Pemirsa cukup sampai naik video ini main. Nenek salah omong tinggal aku perbuatan keluarganya Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak Kabeh, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyok banyu kali, agung koyok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.